Kawiwitane udakara seminggu kepungkur, nalika badha magrib tanggaku lek ginah gedabikan kejet-kejet semaput dadi royongan. Disusul kang wiji tangga let patang omah ngalami kedadian sing padha. Banjur prawane lek kina mecicil keweden megap-megap semaput. Terus Mbah Mini geblak kepuyuh-puyuh uga semaput. Nganti andan isa ing desaku kelakon ana wong 11 ngalami lelakon sing meh memper. Ana sing crita rumangsane ditendang wong sing ora katon, ana sing rumangsa ditekak gulune nganti ora bisa ambekan, ditlikung lan digebuki nganti semaput dening pawungan sing wujude samar, lan isih akeh maneh crita liyane. Digawa ing puskesmas dening dokter mung dipriksa, diwenehi pil penenang sauntara kanthi diagnose amarga shock mental. Nanging ing wengi-wengi candhake kedadian iki saya ndadra sumebar sak desa nganti mrembet menyang desa-desa sakitere. Dokter puskesmas dadi judeg bingung lan ora bisa menehi jawaban kaya sing diucapake kepungkur kabeh sarwa nyolowati. Merangguli kahanan kaya ngene iki akeh warga sing teka lan takon marang para sepuh, dukun utawa paranormal. Jawabe kabeh meh padha, yen desaku lan sakiwa tengene diganggu lelembut. Banjur padha menehi syarat tumbal pager diri, nanging rasa kekese warga ora bisa diselaki. Mbah Sosro sesepuh lan paranormal kondang sing dedalem ing tangga kecamatan ngendika yen lelembut sing ganggu gawe warga iki pancen ora baen-baen, ora bisa dilawan ijen. Malah Mbah Sosro dhewe isih tida-tida yen kudu ngadepi ijen. Niki mboten pedamelan asalan Mas Lurah, nyawa totoane kula piyambak sajake mboten kuwagang kedah nyuwun pambiyantu, nanging kalian sinten kula dereng saged matur. Riyen nalika adi sapeguron kula taksih gesang, kula saged mintos raya piyambake, nanging saniki empun ngajal dados nggih. Ngono ngandikane Mbah Sosro nalika aku nderekake Mas Lurah lan pemuka masyarakat sowan ing daleme. Nuwun sewu Mbah, upaminipun kula lancang derek mbiyantu panjenengan punapa kersa nampi. Celuluke kancaku Suharsono, penulis sastra lan budaya, mecahake weninge kahanan ruangan kuwi. Pandem jam tembok pating kletik, kabeh padha mlengak noleh marang kancaku kebak tandha pitakon sing mermil. Kesuwun nak, nanging aurat tebusanipun salah kedadosan dika dados kurban lho nak. Tur malih kita dereng saged mangertosi blegere lelembut niki saking jenis napa lan saking pundi aslipun. Wingi dalu kula merangguli cahya murup abrit mabur ngetan dawah dhateng kuburan pojok ler dusun. Kula mboten ngertos naminipun sasana punika. Kula uber ing cungkup ageng sisih tengah mlebetipun latu murup. Wau Mbah, kula yakin wewujudan punika Banaspati ingkang damel kisruh wewengkon mriki punika. Sajakipun leres punika Mbah, yen pancen aturipun sederek. Sinten nggih asma panjenengan? Pitakone Mas Lurah marang koncoku. Suharsono saking Semarang. Lah kalau wau rak sampun tepangan to. Oh, inggih, kula kesupen nyuwun pangapunten.
Mumpung ing kalodhangan punika wonten ingkang mbiyantu kantun sumangga Mbah Sasra. Sawise mikir sedelok kanthi ambekan jero, Mbah Sasra ngendika aris, "Nggih, sumangga kersa. Prayoginipun mangke saderengipun magrib kita sesarengan dhateng cungkupipun Kirana Dijaya kalawau sisan gawe nayuh lan nyepeng lembut niku kala cacak menang cacak kangge maharjani warga sedaya. Prayoganipun Naharsana bekta piandel kangge gancare damel mangke." Jam 5 sore dina kuwi aku wong 5 bebarengan mlebu komplek kuburan lor desa sing kesuwur wingit. Ing kuburan kuno disarekake Kirana Dijaya minangka punden desa. Saben taun sadurunge bersih desa ing kono diadani slametan, diterusake tayuban sedelo minangka syarat lan kembul tumpeng. Kirana Dijaya ujare para sepuh, biyen salah sijine senopati Majapahit sing gugur lumawan kekuatan Demak Islam ing wewengkon Sleman kono. Mbah Sasra katon angker ngagem-ageman ireng-ireng nyengkelit keris ing sabuk kulit gedhe sisih ngarep. Kancaku Suwarsana menganggo sarwa putih. Wiwit mlebu regol kuburan mau tansah uma-umi ngitung tasbih cilik putih ing tangane. Aku kejibahan nggawa kendi isi banyu kembang setaman. Dene Mas Lurah lan Pakde kebagian gawa dupa menyan lan kurungan pitik cilik dikodhongi mori putih. Kabeh satata sangarepe jirat makame Kirana Dijaya. Kutuk menyan lan dremimil dongane Mbah Sasra bebarengan karo kancaku Suwarsana. Aku, Mas Lurah lan Pakde Driya mung mari gelu ing sampurine wong loro mau. Keluk kebul menyan gembuleng, ambune nyogro irung kaya ana swara gumrenggeng ing jero cungkup. Srengenge wis angslup, mahanani kahanan kuburan sing kebak wit gedhe sabangsane trembesi lan gaya mau dadi remeng-remeng. Atiku kebak kebit miris tansah tratapan wedi. Krasa tumiyupe angin santer ing jero cungkup, angin mangsa ketiga adem jero cungkup peteng dedet. Mung menganggahe dupa kang gawe siluet bentuk kijing lan araga remeng-remeng. Swara tumiyup benging kaya wongan lan cahya nyermomong abang ngatirah saka dhuwur wit gayam mlebu cungkup. Nubruk dupa mawa keluk menyan, bergerit sirah potolan kanthi rambut njegrak murup abang mengangah. Mata abang melulu ngisih siung meringis, ilate melet mloker dawa. Harsa mandeng manter marang wewujudan mau sambi komat kamit, tangane udil ngitung tasbih. Mbah Sasra mantram komat kamit karo alon-alon ngelolos pusaka saka rangkane. Alon ngadeg karo ngadhungake keris ligan marang wewujudan demit mau. Mlaku lan ngadeg ngaling-alingi aku sakanca. Harsa semono uga njejeri ngadeg sakiwane Mbah Sasra. Namengi aku wong telu, demit kuwi saya bedigasan mumbul nyamber marang Mbah Sasra lan Harsa, nanging mabur balik maneh kanthi swara jumedhir kaya bledhek. Sajrone cungkup dadi padang kaya dipadangi obor atusan saka sunare sirah tanpa gembung kuwi.
Hawane dadi panas kaya diopen. Gembrobos keringetku nyawang polai Banaspati lagi adu katiasan karo Mbah Sastra lan koncoku Wersono. Nalika Banaspati mau nglundung mepet kijing, enggal-enggal Harsa nyandak kurungan krobong mori putih kuwi, nubruk ngrungkupi sirah gemlundung. Bumi kaya hereg lan swara bledhek pating jeder mbudheki. Demit mau klubukan sanjerone kurungan sing wis dipasangi japa mantra dening Harsa. Saya suwe saya alon polahe kaya dene wong kekeselen. Ganti Mbah Sastra nyedak karo nggawa kendi isi banyu kembang setaman sing wis ditutupi sumpel godhong suruh temurose. Bebarengan karo Harsa buka kurungan kuwi, Mbah Sastra enggal ngontrit rambut gimbale Demit Banaspati setan bregasan kuwi dilebokake ing jero kendi, ditutup nganggo godhong suruh sing dicupuk saka klambi irenge iku.